Mula niki ayo iki kanggo nggugah swasana ngaturi Mas Gareng karben bebarengan alam-alaman ora dhewe. Nggih, ayo dipethuk nganggo walang kekek. Mbok walang kekek yo. Ngubah sawetara rada anget. Nggih. Wah, rumangsaku nonton kepenakan ra krasa mak krenyes-krenyes ademe teko, Mas. Nggih. Tur dasare sing mirsani niku ya iso mengapresiasi wong Klaten kok piye. Klaten niku gudange para seniman unggul. Mula Metro Gareng Bagong ten mriki niku padha karo ancik-ancik pucuke ngeri. Alah, ampun mlek sing dalang wong sing dagel mon wedi kula ngono mriki. Nggih, ning sing dikepiye wae anut kadewasane dhewe-dhewe. Leres porsinipun tiambak-tiambak. Nggih. Aja nglunjak yen ora tekan, yen ora tekan kok nglunjak malah gegeblak tiba malah stroke. Nggih. Mila anu kok Mas Gareng kula ya ngrumangsani gaduh ing penemu Petruk ya lagi tekan semene. Merga sing jeneng seni niku berkembang, seni niku luas tur luwes. Nggih, miturut kemampuan mawon, Mas. Oh nggih. Nggih. Mula sampean kumpul kula nu jane bejo. Weh, ngaten nggih kumpul bejo nggih. Lho, Gareng. Lah niku kumpul kabejan. Oh nggih, kabejan. Mergo nadyan kepiye-kepiye iki laire se aku. Oh nggih. Nakale se aku. Res. Dadi pengalaman akeh aku yen perkara wayang iki aku kowe lak gur iso nyabetke wayang aku ngedol wayang iso kok. Malah ngedol. Tegese ning kula nggih pitados kok Mas, panjenengan putra seniman unggul, nggih ta? Nggih mboten unggul nggih, bakune seniman ngoten mawon. Panjenengan saderengipun Gareng wonten pekeliran wonten pundi Mas Gareng? Kula nggih rekak-rekake kula nu Gareng Ngesti Pandhawa. Ngesti Pandhawa niku wayang orang ingkang dipun rintis Mbah Narto, Mbah Sastra Sabda lan sanes-sanesipun. Nggih wonten Semarang mriku kula niki Gareng yen diitung Gareng sing kaping 3. Generasi ketiga. Nggih. Generasi pertama Pak Darso Sabda. Nggih. Lajeng Gareng kaping kalih bapak kula Marno Sabda. Nggih. Pun warisaken dhateng kula. Mas Gareng Sumarbagya. Nggih, kaleresan alhamdulillah pikantuk warisan sing ora entek 7 turunan nggih niki, Mas. Yen bondo nu warisan gampang entek ning yen kepinteran delalah kok kepinteran sing iso golek pangan kaya kula ngeten iki mboten entek. Nggih, kula nggih pitados. Nggih. Mas Gareng kena sabda niku kok kena sabda. Kabeh ora nganggo sabda to. Kena sabdane piyai sepuh dadi seniman, dadi Gareng. Nah ning ora kena sabda wayang wong iso joget, kiprah sik. Monggo. Bendrong. Buka bunang, monggo. Ngetes no. Ngesti Pandhawa. Ta ngesti kok le. Monggo, yo. Ding lung, yo.
jebul hebat beksane. Ah, sampeyan ngetes Cang Esti kok, Le. Ngesi Pandhawa. Apik ora ning iso. Oh nggih. Ukurane apik niku dhewe-dhewe gitu. Ah, standare dhewe-dhewe. Nggih. Manut kadewasane bakune iso lan ngerti hitungan lan ngerti irama. Walah, perkara joget iso. Ngentuke pirang-pirang seniman unggul sapa sing ora ngerti Mas Gareng. Ora mung joget Jawa Tengah, Jawa Timur wis iso. Serampat yo jogeti, rampat yo. Oh, yo. Oh, yeah. Bintang kecil di langit yang tinggi amat tenang. Percaya aku nek Mas Gareng iki seniman hebat nggih. Jawa Timur ora nolak. Oh ya tau Jawa Tengah pancen wis panggautane. Ora mbok percaya ora paten.
Niki kula mamerke karo piyai mriki kok. Mangsamu aku setan mau mbok pamerke iki. Wis. Aku ki ngene lho Mas. Pripun? Yo iso. Nek yo kudu mrentul ku atine dhewe. Wis mbok kongkon. Iki lho sing ngendang lho. Kowe ngendang lagi pirang dino kok seneng-seneng men kowe. Ayo kuwi semangat kok. Mesti dijogeti. Kowe ora semangat wong seseke ra umum yo semangit. Wong niku ki merga pirsa panjenengan jogete elok, digendangi piye-piye kok sarwa bisa dijogeti. Lah, tuh rasa gregete. Obahe ra masalah, ambekane iki lho. Wis rasa ambekan. Bakune obah. Ora ngerti hukume ngalam kok. Hukume alam piye? Semakin dingin oksigen semakin tipis. Polah ngene iki lho angine metu kok ndi. Mak sus. Oh, niku menandakan ciri khas Mas Gareng Semarang ngoten niku. Ora arep omong. Ngomong racane omong ki mung kono kok. Aku yen aku omong ya mbok kongkon meneh kok. Mboten. Wong jenenge olahragawan iki arep tarung nganggo warming up pemanasan. Lagi lungguh ngadeg wis kon peticilan. Niku olahraga. Olahraga yamene maling mau piye? Iya, Cok. Aku ki jane ambek aku piye iki? Wong jenenge ning ngene lho Mas. Pripun? Saking sing nunggoni ya akeh. Sing wis ora paling aku ora sabat kesel kowe ya mbok kongkon meneh. Ora panjenengane arep ndika apa? Semangatku tukul mergo sing mirsani luar biasa. Lah wis iki lho enek nawala ki. Ora arep ngongkon meneh kowe kok. Mboten ora. Aku ki wis kumpul aku ngerti yen arep disiksa ngene melu bapakmu malah nunggu. Ya. Pak wis digareng dhewe kok. Wis ben kae. Ki nasibe piye bapakmu kae. Aku wis ora iso mbayangke. Mula ben ora menggeh-menggeh tak tambani. Aku kae kok joget neh. Aja joget neh lho. Mboten lah niki ning nawala niki lho. Nah. Katur Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi serat menika kula nyuwun langgam retna pengasih. Dipun bawani sinom grandel. Ingkang cakepanipun kula serat ing ngandhap menika matur nuwun wassalam. Saking Eyang Danawilapa. Oh nggih. Nggih, Yang wah sing njaluk apa sinom grandel. Grandel. Oh, grandel. Mbak Eka mriki. Rene, mangsamu ning kene piknik apa piye? Mbut gawe. Ayo ngenteni ta wong durung anu kok. Nyuwara urung tau mangane banter. Wah, aku kesore apa wis nyuwara kuwi? Urung to. Lah wis ngono kok limbukan mau. Oh, lah kalau ngomong nembang urung tau. Kowe iki jane sinden apa sakirah to? Mlakune sing ngalus, mlakune wong wedok pekekah-pekekeh. Nah niku cekatan. Piye jane? Wah nyel-nyel tak nikah tenan. Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Wah. Wis bar buka kaji kono nikah gelem dhewe. Aku kegudo. Apa? Kegudo kok aku sing kersa. Lagi ana wong jim kok gegudo lagi iki. Ana jim sapa lho? Menungso. Iki yekane lho ndi cah iki? Aku ning kene. Ora lek jare kowe wingi le munggah ngulon kene tragedi. Ceritane piye ke? Apa? Tragedi. Pas ning endi? Pas ning nggon balang jumroh kuwi lho. Oh, anu pas nindakake ibadah haji, ada pengalaman. Nah, ada pengalaman yang mengesankan. Ya lempar jumroh iki ora masalah. Terus? Delala pas wukuf ning Arafah ki sesuk wukuf sore ngene iki udan badhe pasir bledek gluduk. Weh, Kukut iki kukut aku kiamat. Wes ning wong aku ki orang yang beriman apapun saya serahkan kepada Allah. Aku yo ndonga, ya Allah saya serahkan hidup matiku kepadamu. Wes pasrah pati urip mati kalau semono mati aku tak lakoni ndonga ndangak weruh bladar wesi ngene iki aku mundur. Kamu yen nibani lara iki. Lah le pasrah mau piye?
Lah iya. Lho ternyata lho ki manusia nih ternyata. Manusiawi nggih. Manusia tuh sebesar apapun imannya tetap takut meninggal. Nggih. Makanya sebelum kamu meninggal lambarono kanthi ibadah sing tememen. Weh. Lah kok dibaleni lempar jumroh. Wah, ngelempar jumroh ki mongko padha karo Tak golong wut. Lah kok ning tembok iki mak jedul. Reng. Padha setane lho. Teh jumroh ki balang setan. Balang setan jedul itu padha setane. Aku dikira setan lho. Di Bandung genti. Setan ini sesama setan nggak boleh balang-balangan. Neng tenan, apa-apa ki pancen dialambari ku ibadah haji ki lambarane tekad, sehat, ya toh? Nggih. Niat. Terus niat. Ya, Nggih, segenap terus? niat, yo tekad yo niat kuwi. Terus sempat. Ragat lan wasiat. Oh. Wong ngendika, wong saiki wis penak. Nggih. Ning yen aku lho, Mas. Nggih. Wong haji kuwi wis niat nawaitune Wajibe ya. ngadep pasrah ngadep marang Allah kuwi tegese wis ibarate kaya pasrah mati. Mula sing dienggo wong lanang mung 2 lembar kain ikram. Los tanpa apa-apa mung kain ikram tok. Nggambarke kaya dene jabang bayi lahir resik sing ora Resik apa. dadi ibarate mung kain tok sing temlemplek kuwi. Iya, iya. Los lho kan. Iya. Iya lah. Bayangno kowe. Rong dina rong bengi. Elek bayangke aja. Nek sing dibayangke apik nu elek kok. Rong dina rong bengi. Nggih. Aku bayangke. Los ki lho. Isis lho kan. Ning wong jenenge wis diniati. Niat. Apapun saya lakukan karena itu memang termasuk dalam apa kuwi ritualnya beribadah. Nggih. Leres. Wah, alhamdulillah nadyan awakku ngene ya diridhoi sehat walafiat wiwit A nganti Z tak lakukan. Ning aku salut Mbak Eka. Nggih, pripun? Mongko Mas Garing niku nindakake ibadah haji wulan Agustus kuwi sasi rame-ramene gawean. Rame-rame godane gede berarti. Job kuwi lho tak tolak kabeh. Lho niku. Aku wis nawa itu ibadah ning kono. Nawa itu ibadah. Wis Nggih. job teko tolak, bareng mulih ki lho piro wingi. Ya ora. Lah ya mergo wis arep niat Nggih. madhep ngadep karo sing ngersane Gusti. Nggih. Dadi diniati tenan enek job tolak, enek apa tolak. Neng kono. Lah iya. Neng kono ki ibadah tok, ora mikir job, bareng mulih ya mikir. Nggih. Wong kuwi manusiawi ning ora alhamdulillah. Lah nek nyatane timbali Pak Kepala Desa sampean ya pas neng tanah suci ya kita delalah aku pas neng tanah suci tiba sing jenenge rejeki iki ora keliya pas kundur panjenengan pas longgar ngene iki iso alam-alaman berbagi pengalaman nggih mugi-mugi kula dongake piyai sing rawuh mriki ingkang napa beragama Islam bisa Muslim, melaksanakan ibadah haji. Amin. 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 Niat mawon panjenengan sampun pikantuk pahala napa malih dipun tindak lanjuti. Nggih, nggih. Pun niku kok minimal nggih. Yen sing kagem sepuh-sepuh mboten kula nyandet. Sepuh-sepuh paminipun 50 tahun ke atas. 50 tahun ke atas. Saiki ki jarak tunggune 20 tahun. Weh. Bayangno 50 plus 20 berarti 70 tahun. 70. Naik gaji ke sana. Ya monggo ora apa-apa ning saderenge niku mbok menawi wonten rejeki minimal umroh rumiyin kados ingkang badhe wontenaken. Oh nggih, ingin badhe dipun bidhalaken. Nggih, umroh minimal. Amin, amin. Mugi kesawapan. Kowe iki ya ngono. Iya le aku ya niat. Ora demenan tok. Ora enek Demenan piye to? Ngumbar kesenengan. Demen ki seneng. Mung ngumbar nggih. kesenengan. Nek cara Jawa Timur ora patek ora pati sarune nek piyai kene demen iki mesti napa konotasine Konotasine elek. Ning nggih percaya manu Mas Petro. Lek gareng niku sabare munggah haji niku alhamdulillah sakniki lho petukan sinden mung kesenggol sinden sithik. Astagfirullahaladzim. Ya mergo mung kesenggol sithik. Kaji. Heeh, nggih. Didemak sinden sithik. Ya Allah. Emang dikeloni meneng ae iki. Ya wong karo bojone. Lah iya. Aku ki yen tanggung mesti istighfar, tanggung kok. Kejaba yen nyoh ngono ya Ora dikekep alhamdulillah. dedi ya meneng. Wong jenenge ya kok dikekep dedi padha lanange lho.
Kowe mbok aja ngono to. Metu apa iki? Metu apa iki? Kosek to kok open meniki lho. Enggak Pak Ikan, diwaos. Cengkok grandel, sinom niku cakepane. Nggih. Naksir karo seragame Sinoman iki lho. Karang Taruna seragame apike ra umum. Ini ya salah wektu ki Mas pancine dagelan metu kok ya metu bakso iki piye terusan. Lah niku pirsa kok. Oh, engko yen metu jam 2 wancine perang gagal lho malah piringe kesampluk pecah kabeh. Niki para pengrawit wis lerem sing nabuh, lagi dahar. Ibu-ibu ya ben dahar. Bakso seneng aku lho. Apa kok diarani bakso? Ayo, wah lah iki. Ya mergane pentale. Oh, apa ra apa yen wis ana pentole iki mesti bakso. Mau ada rusak. Anu wedang runding kan nganggo pentol ya dudu bakso. Oh iya ya. Lah apa mas sebabnya apa iso diarani bakso? Bakso ki B ki bulat bentuknya. Alah, masa liyane bakso ya ana sing bulat lho. Ayo, piye nek iki? Yo nyok-nyok. Aku ras do nerjemahke. Ya aja tadi. Monggo senengane dislekal kena. Ayo, Yo, Pak Eka, diaturke. Nano. Ah. Pagelaran ringgit parma. Wah, suaramu ya. Wah. Rek. Suwe-suwe rak sokok mbok lho. Suarane bar nampa uwan hitam. Hitam Apa wae? Nano. Iya. Wonten ing arah tripu niki Kowe nembang sing memperhatikan ora penonton tok lho. Terus Burine Mas Bayu ndelokke kowe delok lho. Ndelokke kowe iki karo lumat-lamet karo nglekidu. mergo kegandulan lambe kok. Jaluki wayang kok pucet. Ano Rano Purna ambangun pendapi Retane sapa ki mau? Apik men. Eyang Donowilopo. Eyang Donowilopo lho. Ayo. Niki enten pundutan lho, Pak. Mungkin ngenten sing ngersake kijing miring, bajing loncat wonten wajibipun 1 juta. Alhamdulillah, 1 juta. Nggih, engko 1 juta lho, Lek. Wis 1 juta cekel Bayu angel. Iki nang kene. Salah ngene sih. Lah, ngene kok muni ae lho rasah mitnah dalange ngono kuwi. Niki jumlahe 1.200.000. 1.200.000 lho, malah 1.200.000. Rasah nglirik-nglirik mau wis mitnah dalange jare. Lho Lenoto Mas Bayu mburine nggo bendo. Ya, Pak, tutuke. Bapa lurahku Neno ati Tiaputya Neno enano ya sedaya warga nyem Amin. Anu Neno Wis akeh kok. Sik akeh. Oh
Ya. Sing kleru Eka. Nonano. Oh iya sik mau baleni. Ya. Kleru wae. Ya. Ing sasana kri karmu ka tetarma piye ta lek wong kowe mare mbok pedhot-pedhot Bareng iki tiba suku, golek isi tiba suku. Ing sasana apa kuwi Ya. kuwi tiba suku ki lho ing sasana kok ing sasana udu-udu le baleni tiba suku ngisore. sak yuta baleni kok ngarep sak yuta Ya. Bapak lurah kun tati sedaya warga nyem ing sasana krida Ning madyaning kudune nah cekok niku nenoe anu sami ngrembak wasing gati tekel ayo anone mugi tansah migunan minusa Jos. Seneng aku bae kae lah. Tekan gone akhire. Tekan gone. Kena kok tengen lho kok kiwa dledek. Wah, ora gilani wong. Ya pantes nek sing kena kuping tengen sing kiwa ndredek wong ya kupingmu ki selen ae. Selen opo? Lah iya ki lho, siji wedhus. Wedhus. Kirek. Kirek. Nah, siji kuping wedhus, siji kuping kirek. Iki wong wedok apa to iki? Ayo padha wae. Wedhus. Wedhus. Kirek. Wedhus. Heeh. Aku ki kaget tenan lho kok mau gater lho. Mosok kaget, sing kaget gondi lek. Atiku wae. Sing ndi? Atine sing ndi? Kene iki, kene. Alah. Kene. Aja demek-demek marake pengen. Pasti. Astagfirullah. Baik Kak. Inggih. 200.000. Matur nuwun. Tuh sapa sing tak sadang didemek eka ora entuk dhuwit. Monggo ayo diaturke Retno Pengasih. Monggo. Ya Mbak. Ngawur. Ora asli uning. Ayo mbok wis ben wong aku ora entuk saweranmu kok. Yo. Selagane Nano sarwa rere oh senadyan amung saja nanging bisa nuju
Lah. Kae mau gake mpiyak. Lanjut Mbak Eka. Yuk, ayo. Kedeleng mandereng yati bisa ele asih selagane reno pengasih mahasra riwang moho Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken langgam retna pengasih. Nika Eyang Dono Wilopo renaning penggalih. Lanjut nawala berikutnya. Apakah inu Wonten ing ngersakaken bajing loncat. sing nembang Kula nyuwun tulung dibawani Mbak Suci. Suci Yo Kusumati. mriki. Suci. Nah. Sut. Yuk mataram monggo yuk. Bocah kok kimplah kaya banyune segara. Putih memplak santene akeh yo ngene iki. Nama lengkap? Sut. Nggih. Ayo asma jangkep. Tepangaken kula Suci Ovita Dewi. Nggih, pidalem saking pundi? Saking Pakel Tulungagung. Pakel Tulungagung. Tulungagung. Nggih, tasih kuliah wis rampung? Tesih kuliah. S1, S2? S2. Pasca sarjana. S2. Nggih. Yeah, that's right. Oh, yes no. Kok yes no lho? Iya no. Ya wis beda arep. Nggih. Status tasih piyambak? Tesih piyambak, Mas. Yakin? Nggih. Nggih. Isih ijen isih single. Nyapa? Ra nyapa-nyapa. Aku ki anger weruh kowe kepengin ngletus. Lah napa? Rumah samu ceplukan kok kedudukan iki. Aku weruh Suci gemes ngono lho. Apa iya? Bocah kok kaya kue lapis. Lah wong Suci sakmono gedene awakmu gur masak mene kok arep nyeplos sih. Lah, kowe kok geger nang potong sing tak ceplose meneng wae kok kowe. Ora lha apa ya iso, terus didayamu sepiro? Kowe sirik kowe. Ora sirik. Saploke cintamu tak tolaki sirik. Wah. Oh to Kak. Mboten Mas, saestu niku jane kula rak seneng kalih niki ahline nggih seneng kalih kula. Ning karena beda keyakinan jadi kita tuh terpaksa harus berpisah. Anu beda agama. Mboten. Lah beda keyakinan. Beda keyakinan niku tuh nek le gareng niku yakin nek kula blas mboten yakin. Oh tadi Mas Gare yakin seneng, jenengan ora yakin. Titenono kowe. Ngapa? Nyerek-nyereki wong lanang ning ngarepe wong akeh titenono. Ngapa? Terus arep ngapa? Tak goleki bodolanmu rambut tak obong tak cemplungke kopi. Dombe. Guang ora enak. Oh. Mbak Suci, bawa parahyangan. Engko bablaske bajing loncat sing jaipong Mbak Eka. Nggih, anu bajinge lek gareng. Ora sudi. Omonganmu nyelkit. Iya bener toh, sing nyanyi Suci, sing jaipong aku, sing loncat aku, bajinge kowe. Wis pas. Tak rasa-rasake omonganmu mau ora penak lho. Kuwi wah kowe iki rupamu ayu. Apa? Aku seneng. Pak Haji. Astagfirullah. Mbok ya sabar to, Aku bar wayangan ki arep sujud tobat aku. Kudu wudu sik lho, sesuci lho. Lah iki ana suci. Ora. Ya Mbak Suci, bawa parahyangan nggih. Engko niki 200.000 diasta sik engko njenengan. Apa wong ora dipacar kok nyekel dit iki ngopo? Nyapa? Ora dipacari nyekel dit iki ngopo? Lho, dienggo ragat sekolah lho. Mbak Suci ki apa-apa diragati dhewe kok sekolah diragati dhewe. Ya ben ra ndek pacar ning aku lek wis tau JR lamaran.
Wah, iki lamaran kok JR. Lamaran kok latihan. Ya gak apa-apa. Tak goleke pacar gelem ra? Ma. Gelem mo. Ma. Gelem mondo wis dienggo tinggalan. Wong endi sik? Wong endi sik? Wis to. Mangane gampang, suket keriting kuwi gelem. Apa ya kok Kayak sing penak? ngegong e. Ngenyek sampean ngenyek. Apa kok ngenyek piye? Kae selirane padha aku yen aku gelem berarti kae ya gelem. Oh, berarti padha le mangan suket iki mau. Oh. Heeh, wong kebul kok. Ya Pak Suci, diaturke. Bawane monggo, ayo. Monggo, ayo. Perbab gampang kepareng sumusul. Monggo. Wong Jawa Barat ki ana sing jenenge painah to. Paingan. Oh, painah. Tak kira painah. Aduh, paingan tetepi. Saya gampang, kok gampangan suluan ya. Ora apa-apa nyilih patetan kok. Saune ini patetan mboten napa-napa pun, monggo. Ya. Bisa hati Gusti kagungan panyebat nulangkun hati. Oh. Apa lho? Sedakepe sombene to Mas, ora wis nek sing nyedakepke dhewe. Lanjut. Sakti mundut lantaran hayang pisan sare mung kitu mah Gusti teh Ya kendange ngeras pas dong balungan bareng ya Aku ra kuat. Mas Gareng istirahat. Oke. Ayo iki genti. Dengar bengi iki apian Mas Bayu. Monggo diaturke buka celuk Mbak Suci. Monggo bajing lu yuk.
Suci, Mbak Eka. Wong yo S2 pasca sarjana Rama itu ya suarane mateng. Nggih. Terus aku yo bangga seniman sekarang tidak bisa dibuat enteng karena mayoritas S1. Malah ono sing S2 tapi mentes-mentes Mas. Nggih, ning nadyan mengkono jangan sampai terlena dengan titel kesarjanaan. Kudu terus belajar. Sinau mergo belajar tidak ada waktu berhentinya sampai ke liang lahat pun tetap kita dituntut untuk menuntut ilmu. Kula ya bangga karo Mbak Eka. Nimbali Mbak Eka ki ora muspra suarane ya elok, beksan ya hebat. Rupane ayu, pawakane apik, mung lambene sing elek. Ora ngono Lek, mau Suci sarjana to. Sarjana bangga. Aku lho. Lho kok iki apa? Luwih bangga ra aku no. Jek dhuwur aku no. Lho kok iso? Lho aku SD. SD ki Sarjana pirang tahun? Yo 3 tahun setengah. Suwe-suwene 4 tahun. Nah, aku 6 tahun kok. SD 6 tahun. Oh, lho kuwi 6 tahun kuwi kelas. Aku no dhuwur aku. Ya sebet. Ya sakarmu ka wong karang kowe iki ya wong wedok ayu rupane ning sentet. Ya aja ta. Ngomongane iki ayu mangsa aku ora iso tinemu ing nalang. Candake. Ayo, sapa kuwi Mbak Uun? Yo mriki Mbak Uun mriki monggo. Ayo. Wah, wis disugo bakso barang kok. Wong kok ora ana pilihane. Param. Ayo Rene. Saiki iki mangsaku neko-neko saiki modele jarik kok. Kowe iki jane sinden apa buka problem sekak? Napa? Piye ta? Jarike kaya papan sekak. Ngono penggemar Raden Werkudara kok. Iki jarike larang lho iki. Gaceke aku tau pesen jarik ngene ra mbok kei ya, Nduk. Lah timbang kowe bendina jarike gur ngene terus ora tau salin lho. Kuwi dudu jarik ya, Kak. Apa udu? Gena tutup. Tutup Magicom ngomong. Oh, tak kadake sing gawe. Iya. Wong ini ciri khas. Arep dikandake. Ora. Iki ciri khas Punakawan ki ya jarike kawung ngene. Nggih, kawung niku jarik abdi. Jarik abdi ya niki jarik kreasi. Iki apa jarik apa iki? Jarik sajen. Jarik sajen. Jarik sajen. Tak tuku. Kowe iki ra percaya iki jaman melu almarhum. Iya. Sajen. Mbak Un, dipun paring ana anu gubuk asmara dibawani. Oh, nggih. Enten bawane ta? Enten. Bawane pucung. Nggih. Nggih ora kleru. Saged bawane? Saged. Saged. Ya 200 nek iso. Sigen. Ngono kok lemune dalange Sip. pelik oleh santen. Kuwi ciri khas Mas Bayu ngono. Piye? Karo wong wedok ki nyah-nyah. Lah mbok kowe macak wedok wae ben dinyah-nyohi. Aku wis tau macak wedok ora dipeki. Nek digaruk Satpol PP. Karo aku mbuh ki tangane kaya dialteko. Ayo. Gubuk iku. Nama lengkap sik to takoni. Un. Jenengmu lengkap sapa, Nduk? Uun Febri Andari. Kelahiran Februari. Oh, perkemi kemeruh iya ta, Pak? Iya. Maret. Lho lah ya Februari ki ngeden lahire Maret. Lah ngedene. Lah aku piye apa ora wis buka 30. Lucu wong Februari kok lahire Maret iki piye? Ya sak senenge ibuku to. Ya kudune Uun Marti. Sapa? Ning tenan yo nggumunke. Mbok jenengi kaya putrane Mas Gareng kuwi. Dadi asmane sapa? Adrina Lutfita Bayu Putri. Oh, Bayu Putri entuk dene Bagio Yayu. Loh, Bagio ki asmane
Mas Gareng. Bojoku jenenge Yayu tak singkat Bayu. Oh niku Ajrina Lutspita Bayu Putri. Oh wi. Terus sing nomor loro? Sing nomor loro Atalia Sanya. Oh. Atalia Saiton Sanya. Oh Sanya. Sanya kok Saiton. Sanya Bayu Putri. Sanya Bayu Putri lho. Kok Eka. Lho, Eka iki jenenge pinunjul lho ning diwe nomor 1 lho. Kok iso? Iya Eka ki ana nomor pira? Nomor 1. Lah iya nomor 1. Ane ya ana Eka sing nyayakan. Apa? Wis kae. Kowe butuh wong kok ya. Ya Pak Un. Pak Un pi dalem saka ngendi? Medimun. Medion. Ayam Medion. Tulungagung Medion. Kowe ndi kon neraka ya, Dok? Ya aja. Aku neraka kene jahaname. Saka Sragen. Ragen. Takoni Mas statuse. Status. Wis dhe bojo apa urung? Kula. Heeh. Cek perawan. Statusnya bisa dimakan. Ayo le. Bisa dimakan. Digandeng. Bisa dimakan to le. Makan le. Digandeng. Bisa dimakan. Sih, akeh wong. Kok mosok dikonok-kon. Sing dimakamke suarane. Ya. Apa? Nyurum-nyurum. Ora. Surungan. Diganti Mas, rada dijak tengah. Nah, ora apa-apa. Sing kakung sabar kok pengendang iki sing kakung lho kuwi sabar. Heeh. Sing kendang kuwi garwane. Sing kendang kuwi Mbak bojone. Un. Le, iki bojomu lho, Le. Iki bojomu. Ya Ndang digandeng. Seneng yen ana gareng dibalang gendang seneng. Ora kok. Iki bojomu lho, Le. Iya Ayo, iya. aja nesu to. Ora nesu wong aku genake. Dianggap ae bojone gak roh ngono kuwi lho. Ndang gandengen. Gandengen mau kan bisa dimakan. Ket sore wis iso ngendangi aku bojone ra weruh piye. Le, bojomu lho, Le. Iya ya. Ya Pak. Nano. Maka. Nyingkar nyingkur. Cah suarane apik, rupane ayu, duwe bojo Narso. Naryo. Iya, Narso. Iya, Narso itu kang sendrang Mas. Narso itu kan sondeng ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar-nyingkur. Nek nyingkar-nyingkur ngene iki to, Lek. Nyingkar ngono kuwi to. Mbek. Rasane Ngejak kosot bocah. anu Lingsam yen mutan. Apa to? Takon ya. Iki sing tak ngerteni sikilmu kok abu-abu meteng neh, Nduk. Boten piye lagi. kuwi? Yo biasane wong wedok ki anggar sikile kepu-kepu ki meteng. Kuwi tambah lemu, diwiwiti saka sikil sik ku munggah-munggah. Oh, kuwi bari-bari. Ora. Wah senengane. Ya, Mbak. Anu. Lelampahan kang Eka. Istirahat. Oke. Jatahe Mas Gareng joget. Pegi yang apa? Mungkin dia kan istirahat yang melu-melu. Nano. Tresno tulus nadyan engku buk asmara. Yo, diatur iki, digarap tayub. Monggo, yo.
Irama seger yo. Gadul, ayo. Ayo. Terima kasih. Ya, nggih. Nah, hati-hati ya, Dek. Ganti urute Mbak Dita karo Mbak Sekar kene bareng. Yo. Dondong apa salah? Suku cilik-cilik. Ngandong apa beta? Mlaku dimi-dimi haketak. Sluku bathok ana ndi unggahke piyake iki wah jan kaya tah kembar ya ta loro ki ya. Ayu. Tepungke Mas Gareng. Aku. Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Sekar, Pak Gareng. Sekar apa? Sekar Melati, Sekar Mawar, Sekar nama lengkap. Sri Sekar Abula Yanwardani. Sik baleni iki. Jenenge sapa? Sri Sekar Abula Yanwardani. Sri Sekar Rabula Yanwardani. Ki kelahiran Januari kowe mesti. Mboten. Walah, kok bedhek kleru wae. Januari ki apa? Kelahiran Desember. Heh? Desember. Nah iya, Desember ki lahir terus Januari ngeden. Ya ngeden sih lagi lahir, wis lahir lagi ngeden. Mosok mendelep meneh ya. Bocah ngendi nduk kowe saiki? Kula saking Jombang. Tulungagung Mendimun Jombang. Lah kok iso tekan kene? Riwayate piye? Sekolah. Sekolah ning ndi? Wonten isi. Isi. Wah, isi kowe kopong.
Ya aja sia-sia. Wis Den, ayo ora gelem karo aku kok. Pun lulus? Wis lulus? Sampun. Alhamdulillah 1. Ya, digula mentah sing teori saka sekolahan iki ditambah karo teori apa praktek ning panggung ya. Nggih. Sutatus. Tesih piyambak. Isih dhewe kepengin kanca apa ora? Pun kagungan pacar apa urung? Sampun. Oh, ya wis terusno. Piye ta kuwi? Ya wis di pacar kok aku darake medhotke katresnan ki wo dosane gedhe. Mbak Sekar. Sekar. Ya niki jatah panjenengan. Kae nduk tampani. Aku sing nakoni, sing entuk sing ditakoni. Ya ora apa-apa wong jeneng. Yo jejere. Anggere yang sisine. Wis entuk baru kowe. Wis entuk ta? Dereng. Lho. Dereng saking jenengan. Ah, gampang. Wis di pacar baru. Dereng. Perkara duit semedhotke pacar. Wah, bocah iki wedi pacar. Wah, hati-hati le. Kana. Jenengmu sapa? Sing alon. Yo malah. Nggih, nami kula Dita Intawati. Hah? Dita Intawati. Pesinden saiki iki jenenge ora ana sing elek-elek. Apik Dita iki Sekar. Eka. Apa? Kok le sia-sia iki lho. Ben ra gelem karo aku. Dita Intawati. Wati. Saka ngendi? Kutha Santet. Hah? Kutha Santet. Kutha Santet endi? Ngendi ta, Pak? Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Ngono, Mas Garing, cedhaki Mas Garing, cedhaki. Cedhaki Mas Garing. Ayo. Di anu Aku kuwi wedi kuwi disantet, aku disantet terus dadi bagus piye? Tak dadi wedi. Parsake Banyuwangi iki saiki ora ketelah kutha Santet ning kutha apa Mas? Gandrung. Gandrung. Nah. Kutha Gandrung ora apa. Oh, ngene. Ini pacar baru. Dereng kalih. Kuwi pacar apa ngremus pete? Siji wae. Oh, kowe iki alap-alap. Nek tegese kowe isih lega durung duwe bojo. Nggih. Sekolah ning ndi sekolahmu? Sampun rampung. Rampung apa? Rampung nawu. Rampung kuliah. Oh, lulus. Nggih. S1. Nggih. Alhamdulillah. saking pundi? Isi. Isi Solo. Isi. Iya. Kowe wis pirang sasi isi. Dudu kuwi. Iki isi sekolahan. Isi sekolahan iki lho. Mbak Dita, niki diasta, niki enten bubungah. Wih. Matur nuwun. Ah, Mas Bayu wong apian karo wong iki breweh. Yo Mas Gareng. Wah. Sik 200. Nah, alhamdulillah. Jenenge wong sing berbudi bawaksana ngene iki. Ora adil kok. Dalan kaya Mas Bayu ngene iki ora ono. Tulung mangkake Mbak Rizky 200 iki lho, iki urung itu. Adoh aku ora tekan. Tulung larapke iki. Banter kene. Apa bocah iki lempoh mbok kon para dhewe? Dilungke ngono, Mas. Wong kok gaweke wong tuwa. Aku kan nulungke adoh. Rizky marane ya saru. Ya saru-sarune ora. Ya, kowe kuwi. Aja kasar to. Oh, matur nuwun tok nyatusan ngene. Nyawere mesti darti udhit. Oh ya. Nek kene kok dadi kasir to aku malah. Tukang bayari. Wis kono. Ayo, Ayo mlayu. bawa caping gunung jenglengke. Satu-satu sing jengleng Mas Gareng. Ora urung ya wong tuwa nyambut gawe to. Wedine ngono ora itu saweran banget. Ngono ki dalan kan Ibu. Tak lapori dalan piye? Aku kok ora usah bales, ora gowo mic kok omong. Ya, jengleng lulus 300. Tenan lho iki. Nggih. Song. Iya no. Tenan lho iki. Sekseni. Iya ya. Sekseni danyange kene lho. Ya kok danyang penyimpen kok danyang. Oh ya kuwi. Yo, jengleng lulus 300. Nggih. Luput pisan bali 600. Nggih. Ayo. Kok iki pasang nomor apa piye? Ora yakin yo.
Digleng 300. Saksine Dita, Sekar, Mbak Eka, Suci, Mbak Uun karo Rizky. Oke. Yo, arep digleng sapa sik? Aku manut. Terserah. Mbok pilih no, milih no. Aku kabeh padha ayune kok milih. Yo, Mbak Sekar sik. Ayo Sekar Rino C, ayo. Anu. Ayo. Saben bengi 300. Anu. Nggih dicobi riyen. Iya, dicoba ben ra enak balekke. Kok kaya tuku apa wae. Ayo. Dimatke lho Pak Sekar. Ya, awas. Mbak Sekar, jenengan ketoke ajal Waranggono ki wit kelas pira to, Mbak? Zamane Jombang ketoke isih cilik kok. Nika kelas pira? Kula tesih kelas 6. Kelas 6. Saiki wis lulus mahasiswa. Piye? Jare kon jenggleng. Lah nggih. Lah wis kene kok mbok ndeke iki piye? Oh, lah aku mau tanu penasaran. Wong kok senengane ora ngerti. 300 iki. Gowo mik. Yo. Bayar suarane kok mikir ra digowo. Nah, lho, kok pindah kon iki iki? Hah? Mik lho, mik. Ayo jenggleng selak kabur sing 300 iki. Oh, nah, ayo. Kona. Out. Tak cepake kene sik, Dite. Ndak dikira. Nah, iki. Asik. Ora ngapus nih. Yo, ganti Mbak Dita. Ngajar stroke apa piye jare? Iki trisik. Oh, trisik ya. Anu. Ayo. Yen mapaca. Lek jenggleng ki mbok ya sing gagah ngono lho, ora kaya wong ayanen ngono kuwi. Anu. Mangkara janor. Awas. Ayo. Sik duwite kok digegem iki pedilang kok piye? Apik lek jembengamu apik tenan lek. Apa? Jembengamu. Jenglengan, jembengan. Wah, ora sanggup mik. Muni pisan kleru. Jenggleng kok jembeng. Iki kaya jarak lho. Oh, 300 lho. Ganti Mbak Sekar. Dah, 300 lho, Lek. Ya. Hati-hati lho, Lek. Mbang. Ya. Awas. Pisan. Guno. Yuk. Ganti Mbak Dita. Sik. Piye? Ngapa? Maaf. Ada apa? Ada yang salah? Tak protes. Piye, ini apa? Niku pertunjukan toh. Ya. Tontonan untuk tuntunan juga toh. Ya, betul. Lek gareng jogetnya mbok ora sah ngene-ngene. Piye to jogete Saru piye? lho. Jogete piye? Jogetnya Muga-muga itu ora ngene-ngene. ketok nganu di Kowe iki senengane ngrusak acara kok. Ora ngono, saru lho ning kene Pak Lurah. piye to piye? Pak Yang mbok Camat. protes apa? Mau lho lek gareng ki ning sekar ning iki dingenek-ngenekke. Wow. Saru le ora entuk ngono kuwi. Karemu ora entuk didepi. Ya ora entuk didepi lho wong kan bukan muhrimnya. Terdek adike niki kak ya cek perawan. Masa mbok ngenek-ngenekke? Ora entuk. Saru. Saru nggih mboten? Ya. Setuju mboten, Pak? Nggih. Sing penting ora madhep to, Kak. Sing penting aja didepne Oke, rene joget iki oke. saru. Yo. Tak tang jeleng yo.
Jare ra madhep. Iki jek ngono-ngono. Lho iki mau aku lawas lewat kono. Kabeh. Ora kok pasuryane tok. Sak awake. Sak awake kabeh. Oh iki mau. Jerene. Derek. Oh. Ketoke beling iki, Kak. Beling kok. Geceken kuwi. Geceken ra gelem derek kuwi ketoke. Melu lah, ayo. Sama bentuk tidak boleh bersikap. Sama bentuk. Kaki ngawur kowe iki. Yo, ganti Mbak Dita. Pacitan sarwi. Sing dingok lho apa? Awas segleng. Ganti Pak Sekar. Ya. Ampun cedak-cedak to, Pak. Lah aku ki wong wis tuwa kok ora cedak ora cetak. Panas, ya. Panas. Yuk. Noneno, ayo parian, yo parian. Apik tenan pas le. Parian sih, Mbak Suci. Apik kecil yo apik. Ya, Mbak. Nah, noneno, ayo. Ono selang Nang nang pinggir sumur. Terus? Sing nonton wayang. Nggih. Mugi panjang umur. Amin. Mbak Uun, ayo. Mencongak iki cepet. Celeng. Ya Allah, celeng. Celeng terus Mangan semen terus dagelan gareng. Apa? dagelan Mas Gareng. Sabane ndagen. Sik arsa bogaden yo celenge pakani semen iki. Bocah iki kok sadismen. Rizky, ayo cek langsung. Neno. Tuku cendol Tuku cendol ning Sukoharjo. neng Sukoharjo. Warga ndompol. Ya. Mugi tambah mulya. Amin. Dita, ayo cek cepet. Tuku cireng Tuku cireng ning Kudus. neng Kudus. Pate gareng. Pate gareng. Ganteng kaya wedhus. Ayo muni kaya wedhus. Sing muni dudu aku lho. Sapa sing muni? Penonton. Oh. Aja gelo anu kaya wong ngene kaya wong. Padha aja dipadhake wedhus to. Kaya wong iki berarti aku wedhus. Lah padhake wedhus nesu. Yo, Mbak Sekar, cek. Ana wedhus. Aduh, ana wedhus kok ya ngedep gareng. Madhepe rono ora rene. Ana wedhus terus Ning pinggir kali. neng pinggir kali. Pak Gareng bagus. Heeh. Yen disawangka mburi. Nek lak bagus. Selerane mburi. Kak, ayo Arian. Tuku ya. Tuku ya. Diwadahi tampah. Oh, ditambah. Pak Lurah. Rezekine kathah. Malah ra gedak kowe ngomong. Kowe iki parian po nesu. Parian. Sing parian sing apik. Ana kerdus, nggo wadah gorengan. Terus Duit 300 urung tekan tas. oh iya ijek wae. Suwen kowe iki parian. Pariane mau piye Mbak Eka mau sing cetha to, sing cetha. Tuku uyah. Tuku ya. Diwadahi tampah. Diwadahi tampah terus Pak Lurah. Pak Lurah. Muga rezekine tambah kathah. Muga rezeki tambah kathah. Sing nanggap maning. Mugi desanipun gemah ripah. Yo iki ganti Pak Sekar. Nano. Yo mau sekar wis anu. Ya ora apa-apa to. Yo kowe Panas udan. Yo. Panas udan maling alih. Awas. Ini lagi. Jegleng. Caping gunung. Op. Mbak Dita. Natian wadan sarta suara suling memandang suarane ngetan bali ngulon
Mbak Sekar, yo. Yuk. Matur nuwun Mbak Sekar, Mbak Dita, yo genti Mbak Rizky, yo jumenenge sisan arek siji monggo yo Mataram yuk. Yen ora tak kenalke. Jenengmu sapa? Nggih, Ndadek Tepang. Kula Rizky Ainanda Utami, Pakde. Rizky Ainanda Utami. Nggih. Saka ngendi, Nduk? Saking Purwodadi. Purwodadi kutane sing dadi nyatane. Nggih. Sekolah ana ngendi? Isi. Semester pinten? Semester pira? Semester 7. Jurusan Karawitan. oh. Iki pacar baru. Urung duwe. Urung duwe. Wah, ana wong sing ngap. Genah calone genah demung. Oh, ya di. Nggih. Asmane Mas Dodo. Oh, dudu. Sijine. Oh. Kae gak widodo sak tekamu. Rizky, aja ganti kalah karo kanca-kancamu, kudu nembang. Malik pelok, ayo tembang kangen buka celuk Mbak Rizky. Monggo. Ayo. Monggo. Caturke, yo Mbak Rizky, monggo yo. Wayah wengi hutan krimis kerahu wis banyu kang tumetes dadi sakitan gunane wong ayub tresnani tekoni galake aku pancen wis terang ngerti sakenane aku
monggo. Kur sareng ya. Yo. Matur nuwun, makasih. Wis katok Mbak Eka oleh gegojekan. Kok sik katok ya katok 300 sik 300 ku akhir Wis katok oleh gojekan. Kula nggih sampun kesel, sampun joget. Ngapa to lek iki? Ya tak percaya lho. Mau iki ra sampun tahun iki. Kowe 200 wis 300. Durung kecekel tangan. Sadurunge nampa dhuwit, njenengan arep ngaturke apa sik kalih para pamriksa? Arep muni ora iso wong nampa dhuwit ya. Mbak Eka ayo. Nggih, saderengipun niki kagem sedaya para rawuh khususipun Bapak Lurah, matur nuwun ingkang sampun nimbali kula wonten mriki. Enten kiranganipun kula nyuwun pangapunten. Nggih, Petruk semanten ugi mesti kathah lepat do kirang nyuwun gunging samudra pangaksami. Garenge sih. Oh iya. Gareng. Jare mau ora iso ngomong. Lah wong garenge kakake urung Petruk. Sami kalian Eka. Walah lah. Mung arep sami ngono kok. Mugi-mugi masyarakat Bapak Lurah sak punggawanipun wonten ing Jompol mriki kalih saking Gudor Rencana Saloro miwah kathah rezekinipun panjang yuswanipun kalih saking Rubedo. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Piye? 300. 300. Ya, sapi suarane piye? Moh. Emoh ya wis. Yo nutuke lakon monggo.